Esok bolo aja lali yo. Sarapan sik bolo, sarapan bubur bolo. Sarapan bubur. Wah, bubure mantep bolo iki bubure bolo. Iki jenenge bubur sumsum. Nak sumu tanggaku. Angel cacah. Bolo iki lagi ono sing lagi viral-viral bolo. Sing lagune perkara ya ceritane ngene bolo. Ancen anak bukan nggon-nggon salah bolo. Apa-apa kadang gantung ngene kan yo salah. Dikonokno kadang ya ora bener. Sebenarnya wong tuku jelek apa oleh bolo? Kan bulan Oktober bolo. Ya wis. One ya ora ana sing pengin dilahirke. Keluarga yen kaya ngene. Tak tanpa apa anane. Yen iki mang takdire. Ora ana sing dilahirke. Keluarga sing kaya ngene. Tak tanpa apa anane. Yen kabeh iki emang takdire. Wis tak mangan bubur bolo. Oh no. Lho niku bolo lagu sing nggo wong tua sing ibune tinggi, nyanyikno nang ngarepe ngono ae bolo. Napa wonge luluh bolo. Pas iki kanggo wong tua sing begene sing ngono bolo. Sing igune tinggi tenan. Nyanyikno iku. Terima kasih Oktober ya iku bolo. Ora ana sing pengin dilahirke. Keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane. Yen kabeh iki emang takdire. Huh?